Iwa unboxing tasnya guys. Warna apa? Kaki bara coklat. Oke guys, wow, coba, wow, tidak mau pedotnya. Wah, Cantik. pernah endi? Enggak tahu. Yang jero paling. Iki larekan guys. Di larekane cuti. Sekali HP nih. Wah, ini. Wah. Wow, coklat. Kayak punyanya Mbak Mayang. Mbak Mayang. Tapi guys. Nggak ada sangu sih. Yo ketok. Ya gak apa-apa. Enak tora. Tapi tenang. Wah. Oh, iki lho, Dek. Wah, Oh. gantungannya lucu. Oh, iki brose. Lucu. Lucu. Unboxing-nya tak unbox. Tapi Oh, bela. dua sekat, Dek. Udah 2 sekat. Kene. Ayo. Kilo satu buat temen jelek. Tuh, 2 sekat. Iki nggo apa jeneng? Iki kok bola. Mama iki nggo buku, iki nggo kerupuk Buku pensil. yo ning kene. Iku ning kene. Kotak pensil ning kene. Iku mbok olam nyekel iki kok ngamuk Dik. Aku apa yang dulu iki? Guys, untuk nama hari. Ya mama. Iku adane disempelno kene lho, Dik, gambare. Mbak Maya. Gak muat ya mama. Depno rene. Templean tak kira lah stiker. Masuk tuh ini asli ini. Terusan sih. Meleng. Kan ada yang macam ya, tapi apik Dik bane, aku seneng iki awet. Coba ini. Wow, iki lho ada sangu guys. Iya sangu. Ada kaca, Terus guys. iki loh. Duh, ada minuman ini. Minum iki guys. Ah. Ya Allah, kok gak disawang. Kepi Mana bala. sikile guys? Heh. Penem nyawang keduduane. Lah, masuk kepaker kan iki ketok Iya no sikili. Ih, dene ngene coteke. Coba mau tak video. Kesek tak iki cantelannya. Cantik. Nang kene. Tanti, kene sing truk-truk ya. Kok buntu. Kabeh yo buntu. Enak masukin bikin ada kok, Dik. Kok ora nang kawet iki mestine ada. Iki nek kan iso mbok delok kene. Lah yo nek masukno piye? Nek ora ada iki. Aku baik. Dia. Cekel nih. Guys. 150 Gampang nih. piye namanya ada. Enak benekin mbok endi? Iki. Kadene apa? Kunci ini paling. Kunci ini. Gak mbok kan ning resletenge. Enggak. Mbok men kene. Enggak. Ya, kualik Bro. Ayo. Ah.
masuk nabe. Kebalik tuh orang. Otak-otak guys, bocil yang baik. Ngono tak? Kau mangap coplok nih. Gak mesti coplok mama. Iki sumber wisuda. Ya wes, iku simpening. Iki nganu mbok benekno to ora. Enggak sih. Iki wong enek anak Dek, mesti Bros. bros kok. Ana brose guys sak meneh kae. Ori nek ngene iki. Gak tipu-tipu. Bawa ngono apa ya? Iki lho. Apa Dek? Baby girl. Enggak tahu sini. Monggo ana glete men ora kowe. Gak kaca. Ini top. Lem. Ya wis ngono dibenekno ngono ora nggo popo. Dadine ben ketok. Dilem iki apa, guys? Ini apa nih, guys? Wah, senenge ra kaprah, guys. Ini iki biyen mboke ra petuk ngene iki. Kelas 1 tok kelas 6 ge biyen santai pokoke. Diwet-wet. Aku akan dulu. Nah. Wen jajak gendang. Dikot. Di tengah. Ada dua mus. Nggo candela. Jajal. Nggo di pandekno atau dipanjangno. Kok nek duduh. Wes sesuk masuk ki, Mak. Tas baru. Bajuke tapi gak baru. Lah wis kelas 2. Kelas 1 mono serba baru iki kodoken, Dek. Pandekno iki. Oh dipandekno nek belakang. Oh. Sip. Wes, ambek olah iki, guys. Oh, bancakane Mbak Puji. Bancakane Dek Saga ya paling. Ora review rapehnya, Dek. Aku apa yang delokin? Ada akan belakang. Urap. Kata aku tuh dah. Betok. Kok foto kebuka kipi? Kurak lah. Ini kebuka dulu. Sayang kok kebuka. Aku apa jenenge? Minggu Ya minggu kliwan bancane. Desa Gara. Sehat selalu. Kuning. Ini. Loh, kok ini? Makasih ya, Dek. Ambil anak hijau nih. Ini apa? Ini kuning di sini. Apa kok melihat, Dek? Cepi. Ayo jalan. Enggak. Kotak. Guys. Ini sudah sini. Kok kira ini mana magnet? Kok. Lah ya ku dibros nang kono. Oh, ngono carane. Yang lainnya gak usah tinggal. Saya iki wae. Bongkokno. Ya dicaplosno lah nek tinggokno. Aku caranya dia. Dalah sini. Ora usah jemban ngono. Jemban? Oke. Mantar merah putih. Ana mobilnya ngono, ana mau mobil truk.
Yang lucu-lucu. Sayang kok nah. Iki kalau anak piro? Oh, 6 toh. Enggak nom. 3 wae sedengan arang-arang. Lah apa tak enggak nanti kami. Lah iya. Tapi tinggal lo mah. Tak ada. Bocah. Wah, mbok eno bocahku. Enggak lo mahal. Kayak tas cilik. Gue ganti. Nek bosan gue ganti. Kong. Majikan kuwi lho lek ngecap suwengi ora panas ora barang kok. Paling ya latang ae segane. Sega aku cutah sak magicom ya. Tak angkat kok sabene panas yo ora panas blas kok mencine. Aru-aru wong aja aku. Ya teng kan pawon dur pawon. Kompor gung. Pakai kok blonjo iki mang aku. Bisa ta ra? Tak benekna. Gila. Lalu wae. Sekali. Sengki pertama. Kok meleyot. Yang lucu-lucu aja. Berdiri Berasa wong kedal madepe yo. Masa tumo kaya madepe rene krake. Ya ki Adek. Mama iki kok ngene Sengki. Cepat mang mana ketutup ngene lho paling. Sing sijine kok. Yo ora iki ngene iki mang adane plastik lho iki dengkak ngene. Kan wae lho nek kon dhuwur gak iso. Kene lho. Ndek. Satune. Iki disawang. Kok iso sing mbok sawang ya apa ya? Kok nyekeli HP kok ora di Kedudan masuk ketok. Ketok ih. Saya ngene yang pernah iki kurang ngene. Ngene aneh. Beda guys. Single dong, Bos. Kurang hebat. Dah. Urung pasti lo. Dah. Sekarang. Coba. Kalau Iki kita. kecil no. Tapi di cangklong kene wis pas. Dawane cangklongane. Wes. Dawane ngene lho. Wes. Gila. Larang ku ya apa sih? Tenang. Wes guys, assalamualaikum. Dadah engko. Ini bro dadah. Dadah. Dadah.